mapan ana tepining Tlaga Madirda. Kekalih kang samya sih sinian hakaron asmara lelambang sari. Wusnya paripurna denyolah kridaning Priyawanodya. Kekalih arsa nyeger sarira siram ana telenging Tlaga Madirda. Kathah riwe kang kintiring malih kalebet layoning sekar ingkang kintiring banyu kocap ingkang wis dangu ontat saking pertapan Anggrastina ya pertapaning Gunung Tunon. Lah punika putra putrining Resi Gotama ingkang sesilih Dewi Anjani. Denya nandhang sesiku apaes Ariwanda dening ingkang Rama kadhawuhan tapa nyantruka. Patrape kaya wujuding kodhok kungkum ing Tlaga Madirda. Kanthi wineling boten kenging amboga yen datan ana kliyang kang tumiba ing pangkon. Mulat ana layoning sekar sinatan kebesing riwe tumumpang ing awarih alirap tinandak dening Dewi Anjani sakala sinarap luksmeng jroning guwa garba kaelokaning lakon gaweaning dewa temah Anggarebini mayak sarirani mentas saking Talaga tupi mulat manjuluk kanang padaran Anjele Dewi Anjani dawah plak kapidara. Tangi-tangise kang mangis jroning nyas sumedhot kadya pecato nyet manin kingken kambah margiyo anaongso nenutoh di